Yen kesemut mimbo patro
Pinut timureh beci murah sandang pangan yakti jero kutha desa
kekarane wong akrami tutu pondok tutu rupa among ati pawit tahane wah cengkokmu kok anyar ta Mas iya mung coba nyoba kok nah oh ngono mbak menawa cocok banget iya kelajengaken luput pisan kena pisan yen kahampang luwe kahampang yen angel ka terus tan kenoti numbas harata
sik. Aku sik. Heeh. Sing tuwa. Kok sing tuwa? Lah kowe tuwa apa ora? Gede kowe ngomong salah. Umur akeh kowe. Lah niki ketoke cilik ning umure tuwa. Gede-gede kok. Ora ayo.